dadi dayah. Sing jenenge dayah kewajibane ngajeni karo sing duwe omah. Apa kurang bapak le nyuguh, le gupuh, le suguh kaya ngono kuwi. Kowe adoh saka Mandura teko kene nyatane dikurmati kaya ngono kuwi. Kowe mangan sate ya tandukno ning kene no. Teko kene kudune matur nuwun panganane enak apa piye ngono. Ning kene malah menteleng mripate ngancam ngincim. Mau kene iki tentrem, karang kadempel ayem. Barang ketekan Baladewa dadine kaya ngene karepmu piye? Petruk apa dine Bagong? Luwih dhisik ndak kanthi ngaturake puji syukur kunjuk mring kemurane Hyang Agung ingkang tetela. Wis paring nikmat kamulyan, kesarasan, berkah lan hidayah. Nganti ripalungguhan iki aku kelawan kowe isih ginanjar Bagas Waras sumrambahe kabeh para kawuling klampis ireng kene. Racake nandhang Bagas Waras adoh saka suker sakit, rejekine ya melimpah ruah, umure dawa, dawane umur kebak ing reh barokah. Kejaba saka kuwi Gareng Petruk kelawan Bagong Mara Gage anggenmu ngadhep ana ngarepe pakmu Semar Badrayana. Anggenmu ngadhep ana ngarsane Semar Badrayana diprayogake ingkang kanthi merdika. Lah ngono ki aja disalahne. Piyayi Putri lho, Pak Piyayi Putri dadi MC tur nuwun sewu, aku mubeng tekan ngendi-endi ana MC tur Piyayi Putri sing kersa ngagem basa Jawa liyane Palareja ki rungono, ngerti ora? Nadianto sing pidato sepisanan mau ketoke semangat nggebu-nggebu. Marilah kita saksikan Pak Gelar Wayang Kulit dengan lakon. Napa Pak Dalang? Tiwas mbengok lali lakone. Niku nggih mboten salah, mboten salah. Merga saka grengsenge rasa lan uga kencenge pikir. Anggenipun badhe nderek-nderek nguri-uri lan ugi ngurip-urip dumateng adat sarta tradisi. Ora salah. Bapak Semar Wilujeng Niska Langgonku prapta ora liwat sembah pangabektiku kunjuk ana ngarsamu Kanjeng Rama Badranaya. Iya. Nala garing ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestuku Mara Gage Tampanana Cakrawangsa. Nggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Mboten langkung kula pun Petruk kantong bolong, Pak. Ugi ngaturaken sembah sungkem. Nadyan menika wonten ing wanci ingkang meh rampung wulan sawalipun tetep kula ngaturaken sedaya kalepatan mugi Bapak Semar paring pangapunten dumateng sedaya lepat kula. Iya, wong tuwa akeh lupute, kowe cah enom sing gedhe pangapurane. Muga-muga dosamu lan dosaku bisa lebur ing dina ingkang kebak berkah iki. Nggih, matur nuwun, Pak. Ora keri aku, Pak, anakmu sing ragil Bagong. Uga ngaturake sungkem pangabekti kunjuk ana ngarsane Bapak Semar Badranaya. Iya ragil wis ndak tampa gawe bombong ing rasa. Pangestuku Mara Gage Tampanana. Ya Pak, ndak tampa tanganku loro mugi andadekake jimating uripku. Lah. Banjur iki kok katone sumengka pengawak Bajra sigra kang mawa gita mokal lamun ta ranggimbul wigati. Sapa kira-kira sing arep matur anggonmu teka sowan ana ing Karang Kadempel syukur yen mung mertinju sarta tilik marang kahanane pakmu. Wadine yen pancen ana wigati ingkang bakal ndok babar bakal ndak midhangetake ingkang kanthi tetela. Anggriptara gane pancen sengaja budalku saka ing pecuk-pecukilan ngampiri Mas Gareng ngampiri karo Bagong ana ing Cepot Reja ndak gandeng tangane tengen
ndak kanthi sowan ana ing klampis ireng sungkem ana ngarsane Bapak Semar. Iya. Banjur kejawi saking menika nuwun sewu. Kabar ingkang semebar warta ingkang rata. Ireng kene bakale mbangun Karang Kadempel. Pak, kowe iki apa ora jeleh? Kowe ora bosen pendak bengi kok mbangun terus lho kowe iki. Hah? Endi sing bangun kayangan, endi sing bangun Karang Kadempel, pendak bengi kok ngono ae terus. Lho sing duwe moga kowe, sing duwe niat kowe. Iki engko meksa sing repot iki anak-anakmu telu iki lho. Wes, gandeng ripalungguhan iki gandeng derajat kuwi lak dadi anak. Apik-apike anak ki lamun to bangun miturut ing reh perintahe wong tuwa. Wes saiki kowe kandha sing cetha maknane mbangun Karang Kadempel ki piye? Sawise kowe engko medharke wose, terus tugase cah telu ki apa? Babarno marang aku. Pripun Pak, monggo kula atur paring dawuh nggih. Sak-saged jinejer dados anak menika lak ugi sinebut putra. Putra put niku jumput, tra menika ntraka. Dadi anak kudu bisa dadi pangentas panandange wong tuwa lho niku. Bangun ingkang pripun melih niki? Petro, nggih. Bagong. Piye? Ah ngene ya. Wong ki yen bangun apa meneh bangun karo kebecikan, bangun karo kautaman, kowe aja nganti bosen, kowe aja nganti jeleh. Ya. Ya mergo anane Semar mbangun Karang Kadempel, anane Semar mbangun kayangan lan Semar mbangun liya-liyane, awake dhewe iki iso eksis ngono lho. Lan nuwun sewu. Kaya sing wis-wis, sing tak bangun ya laire ya batine, ya njaba ya njero. Njero tegese kapribadene menungsa sing urip ana ing Karang Kadempel, njaba wewangunan ingkang kasat mripat, mbuh kuwi dalan, mbuh kuwi wewangunan papan panembah lan liya-liyane uga kudu apik, resik nadyan ta ora mewah ning bisa disawangi katon indah. Pambanguning batin tegesipun lho, janjane ya mung mayar. Kowe kabeh ya mung ngerti kabeh. Ning sok-sok wong ngerti iki durung karuan lamun to gelem nglakoni. Janjane ngerti ning urung karuan sing gelem nglakoni urung karuan. Lah aku bakal njlentrehke nglumpukke marang para kawuling Karang Kadempel magepokan kelawan kewajibane wong urip tetanggan. Tangga ki apa to? Tangga ki ngalor 40 omah, ngidul 40 omah, ngetan ngulon 40 omah, kuwi jenenge tangga. Tangga kuwi melu gotong, melu nyangga. Lah kuwi ewadene kewajibane wong tetanggan kuwi ana 5, Tru. Ana 5. Ingkang sepisan ya kuwi uluk salam. Kuwi yen saka tembunge agama. Ning kuwi maknane tebane iki jembar. Ora kok kudu njur liwat ketemu terus Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Kanggone umat muslim pancen ngono. Ning iki jembar tebane. Pamriye apa? Supaya wong ki uripe ora angkuh, supaya wong ki uripe ora sombong, gelem grapyak semanak karo tangga, karo dulur, karo kiwa tengene kabeh. Lha ngono. Nadyan ta ora ana perlu apa-apa kok ketemu ning dalan, ning ndi yu ning pasar. Lah titip Lombok yu. Lah iki nek tembung Jawa iki sing guyokne ning kabeh wong Jawa ya mesti ngerti. Ning ndi yu ning pasar, titip Lombok yu. Maknane kudune lak Lomboke iki dititipne yune kuwi mau terus digawa ning pasar. Ning kene iki beda, karepe titip Lombok kuwi kon nukokne
Lombok. Apike wong Jawa iki ngono kuwi lho. Tur upamane wong Jawa gelem jawani, gelem sinau basa Jawa, beda sithik kuwi maknane ya wis beda. Dengkul karo dangkal kuwi tegese ya wis beda. Kenceng karo kenceng kuwi ya wis beda tegese. Wuru karo wuruk ya wis beda. Jeru karo jeruk ya wis ora padha. Turu karo turon. Turu kalih turon. Engko dilokne dalang rusuh ora. Kenceng, kenceng, kenceng ki beda kabeh. Wuru karo wuruk, jeru karo jeruk, turu karo turon. Yen turu ki pancen wis ra eling, yen turon ki sik leyeh-leyeh ngono lho. Ngaten ki. Iya ngono kuwi. Kewajibane wong tetanggan siji uluk salam. Men wong ki grapyak, ora angkuh, ora sombong. Angka loro nekani yen diundang. Mbuh kuwi khitanan, mbuh kuwi syukuran apa dene mantenan. Yen diundang karo tangga yen pancen ra ana alangan apa-apa, kuwi wajib nekani. Kuwi sing angka loro. Angka telu melu seneng yen tanggane entuk kabegjan. Lah iki sing penting iki. Melu seneng, melu marem yen tanggane entuk kabegjan. Tanggane iso tuku mobil, melu seneng sok awake dhewe sapa ngerti melu iso numpaki. Tanggane tuku wujude TV sing gedene kliwat ukur. Sapa ngerti aku ndelok bal-balan iso nunut neng kono. Sing tegese melu marem, melu tentrem rasane yen tanggane entuk kabegjan. Lah ora. Tanggane tuku montor anyar mripate mak plera. Tanggane kuat tuku parabola ngono ulate peteng. Tanggane duwe mobil anyar, lambene le nyuwongot nganti kena nyantolne kethu ngono lho. Uripe menungsa yen isih dikendhaleni karo rasa iri, dengki, jahil, metakil, dawen, panasten, meri pambegan, sajeke ora bakal bisa tentrem uripe ngono kuwi. Tanggane mbangun omah, yo kelo yu, apa nek jam 12 awan petan ning ngarep apa kuwi jenenge ning ngarep lawang ngono kuwi karo nyawang tanggane sing bangun terus lho yu, bangun omah ora nek larane kok ngatirahe sugih men yo, ya mesti sugih pancen nyambut gawe ning Hongkong, tur ning kono sing didol ora mung awake tok, kabikange barang yo didol. Lha kaya ngono kuwi tembunge mung kasar, tembunge mung kaya ngono, ngece karo tangga, duwe pikiran elek karo tangga, atine maknyas, atine njur panas yen tanggane entuk kabegjan, sakjeke urip ora bakal iso tentrem. Angka 4 tilik yen tanggane lagi lara. Tilik yen tanggane yen lagi lara. Bisa uga kowe tilik karo tangga sing lagi lara kuwi bisa dadi lantaran tombo merga ene sing menehi wujute panggugahe rasa krekate batin ayo yu ndang sehat ayo ndang waras iki ngarep ki arep yasinan neh saiki iki jamaahe saya akeh lek ora nek kowe ora marem lho yu ndang sehat to tembung wis mestine pantese padha Sinuwun Prabu Manggura, monggo Kanjeng. Pun
sing langit klap-klap katong lerakin sanging alis monggo Sri Karongron Bingaing manah kula prasasat kejugrukan Wukir Sari keblabaran Samudra Madu. Dene Ripalungguhan samangke gubuk kula karang kadempel kerawuhan ratu pepunjuling jagat pitataning para umat. Nenggih sesembahan kula ing Mandura sinuwun Prabu Baladewa. Nuwun sewu Kanjeng Sarawuh ndika wonten ing Karang Kadempel kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk sinuwun. Jagat Dewa Bathara jagat mangestu para yaya. Kyai Badranaya banget panarimaku dene nganti semono sih kadarman sarta pakurmatan ing nduk paringake marang Baladewa. Dasare anggenku Prapta Wilujeng Niskala ing sambikala bali ngatur salam taklimku kunjuk nang ngarsane Kyai Semar Badranaya. Ah inggih sinuwun. Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Nyuwun pangapunten kok menika janur Gunung Kadengaren. Ing atasipun paduka menika Narendra Agung kok keraya-raya kepareng rawuh wonten ing Karang Padesan Klampis Ireng. Yen to tila wonten wigatos ing badhe kababar kalilan kula ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumenteng sabda tama paduka sinuwun Prabu Baladewa. Kyai Semar, anggonku prapta ning Karang Kadempel kene iki sepisan ngendhake apa kang dadi dawuh pangandikane utusaning Gusti ingkang pungkasan ingkang surangsane. Sapa menungsa ingkang gelem nyambung paseduluran nyambung kekadangan ing kono bakal ditambah ing rejekine lan uga bakal ditambah panjang ing dadi umure. Mula Ripalungguhan iki Baladewa sowan ana ing Karang Kadempel. Nah, ewadene jangkep ingkang angka 2, Kyai. Bobote Baladewa ki tinangisan karo sedulurku Wanom, ya kuwi Narendra Ngastina, Yayi Prabu Duryudana, sumrambahe kabeh para sata Kurawa ingkang Ripalungguhan iki njaluk tulung kelawan Baladewa. Njaluk tulung kelawan nata Mandura magepokan kelawan uripe para Kurawa ingkang wiwit kuncung nganti gelung, wiwit brangkang dadi satriya cerapang. Ripalungguhan iki Duryudana dadi ratu kondang, parandene kok babar pisan ora nate ngambah dalan bener lan rahayu. Akeh kang ngandhake lamun ta Kurawa ki kedunge kanistan, kono ki ulekane dedosan sarta dadi sumber-sumbere kamurkan. Nadyan kaya ngapa lan kepiye para Kurawa ki ya menungsa kaya titaing Gusti sing kabeh duwe rasa pangrasa, mesti wae ana ceceking rasa, ana gregeting pikir kepengin dandane tumindak, kepengin dandane pakarti, sing ala dadi becik, sing kebak dosa dadi kebak kautaman. Lah, cara ingkang tinempuh supaya para Kurawa ki bisa mahambet ingkang utama sarta tansah luhuring bebuden ya kudu nyonto, ya kudu nulodo lekase para satriya tama, ya kuwi momongamu para Pandhawa.
Kurawa ki meri, Kurawa ki pengin kaya para Pandhawa sing rina wengi gandrung karo kautaman, rina wengi tansah ngrangkul karo kanugrahan Nurbating Gusti. Mbuh ki wahyu apa wae mesti sing nampa ki para Pandhawa. Lah, para Pandhawa tok sing kok openi, sing kok gulawentah, aja mung para Pandhawa tok, nyibarate wong lara. Pandhawa karo Kurawa ki beda. Yen Pandhawa ki malah wis seger waras, yen Kurawa ki lara wae wis kronis kae. Sing kudune enggal entuk ya kuwi kawigaten saka danyange tanah Jawa, ora ana liya kejaba mung Kyai Semar Badranaya. Lah, mula kang mangkono Kyai, ndak suwun kanthi banget mulunge ngrasamu, leganing penggalihmu. Syukur yen dina iki uga gelem bareng karo Baladewa ndak boyong marang negara Ngastina. Kurawa ki kandhanana, Kurawa ki tuturana, Kurawa ki tuduhna marang dalan sing bener, men uripe bisa tumata tanpa beda kaya para Pandhawa. Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kandhuan rimang lir-lirna tanpa kanen yen tantulusa mengko sang Hyang Utama mangkono Srinarendra Us nyolon hanggra apa begegek ugek sadulita melai Sinuwun Prabu Mandura kula ngaturaken panuwun dening ngantos semanten anggenipun njunjung kalian derajatipun kula pun Semar. Kula marem kula seneng dene para Kurawa sampun weruh marang kiblating bebener nanging nuwun sewu. Kula niki wong tuwa, kula niki wong jompo. Lan sampun dados adat lan budaya tumraping Karang Kadempel lamun to Semar menika mutusaken menapa kemawon kedah rembakan kalian para anak-anak kula. Mila saking menika kula mboten saged matur, kula mboten saged wangsulan bab pamboyong ndika dhateng negari Ngastina. Mangke Petruk ingkang badhe matur wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Mandura. Maksa dadak melu-melu kaya butine wong sampe kawula nuwun sewu, kula pun kantong bolong ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk Sinuwun Prabu Mandura. Ya Petruk ndak tampa gawe bombonge rasa. Mara gage kowe dadi wakile bapakmu kandha sing cetha. Bapakmu bakal ndak boyong marang negara Ngastina, dandani morale para Kurawa. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Ning nyuwun pangapunten Sinuwun Prabu Mandura. Sing jenenge watak niku dumadose saking pakulinan. Nggih, dene pakulinan menika dumadosipun saking pekareman. Sakmenika monggo tedipun penggalih. Wonten wong pinter ingkang paring dawuh yen watuk niku gampang tamban-tambanane, yen watak niku sok-sok angel dilangi yen ora bareng karo sing nyandang pisan. Niku rumus kula. Kejawi saking menika nuwun sewu. Mboten kirang-kirang para pinter, para brahmana ingkang rinten dalu menika tutur kalian para Kurawa.
Resi Bisma menika lenggah wonten Ngastina. Penemban Durna menika piyayi kalih menika wis pengpengane para brahmana. Sakniki nadyan to kiyaine niku pinter, gurune niku apik, wong tuane niku becik. Yen kumpulane niku salah, niki mangke dadi bocah ya tetep bubrah. Nun sewu. Kurawa kok iso pakartine nista kados mekaten niku merga kumpulane kleru. Yen Durna niku apik, Resi Bisma niku becik. Sing boten apik niku patihe sing jenenge Patih Sengkuni niku sing maring racun niku. Lan kula sampun niteni marang Mbah kaping-kaping. Yen disawang tata gelar ki Kurawa niate apik. Boyong Pandhawa upamanipun arep diwenehi separone negara Ngastina. Ning jebul diajab patine dipun obong wonten madyaning bale Sigala-gala. Kemutan apa mboten? Raden Werkudaring Jodipati nate dipun timbali wonten negari Ngastina. Padha jare ya diparingi kamukten negara Ngastina. Ning nyatanipun pripun? Teng mriku malah dijak tayupan, malah dijak ngunjuk waragan utawi dijak mendem. Sing akhiripun Ndara Bima menika mboten eling Purwoduksina, lajeng dipun cemplungaken wonten madyaning segara. Niki kula semelang menawi lalampanipun bapak padha kalian para Pandhawa kula kuwatir. Sinten ingkang tanggal jawab upaminipun kok bapak kula diboyong dhateng negari Ngastina, tekan kono ora kon nuturi Kurawa, ora kon mejang Kurawa, ora kon ngandani Kurawa, ning malah diarah patine. Yen nganti bapak kula mati tenan, sinten sing tanggal jawab? Risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana Petruk kowe aja ngawur gawar mestine melek mripatmu sing teka ning Karang Kadempel kene iki Nata Mandura Prabu Baladewa sing tegese saputuhe bab pati uripe bapakmu Semar ana negara Ngastina kuwi dadi tanggung jawabe Baladewa. Nuwun sewu kok jenengan tanggung jawab karo pati uripe Bapak Semar, upamane Semar mati tenan sampeyan po iso nguripi. Upamane bapak teka teng Ngastina diranjab gaman modar tenan, sampeyan po iso nguripi Bapak Semar. Mongko Bapak Semar mriki teng mriki ini dipundi-pundi, teng mriki ini dihormati. Wong sak Karang Kadempel mbutuhake bapak mergo bapak niki lurah sing apik. Apa kang dadi karepane para kawula sing becik kali bapak mesti didukung. Kabudayan ya digelar, agama ya digelar, nom-noman kabeh ya dirangkul. Ning kene iki wis rutin, pendak 2 tahun pisan mesti nanggap wayang. Ning apike kok setahun pisan ngoten niku lho. 2 tahun niku kesuwen ngoten niku. Nganti enten napa-napa temrape bapak kula mangke sing kelangan. Ora bisa. Iki wis dadi tanggung jawabe Baladewa. Kejaba saka kuwi sing jenenge ratu ki hambeke Bawa Leksana ora kena ngincati sabda wis kawet sing wis kadar. Mongko ana pengarepane Yayi Prabu Duryudana kuwi saguh. Inggih Yayi Duryudana, kula ing tanggung jawab amboyongi dumateng Kyai Semar prapta wonten negari Ngastina. Yen nganti iki wurung ora kelakon iki batal. Tan wurung aku lincat ing janji bakal dilokke karo wong sak jagat. Mila saderengipun janji menika dipun penggalih langkung rumiyin. Dipun penggalih aja nganti grusak-grusu, ndak keseluruh marang dalan sing kleru. Nadyan kaya kopolan kepiye kuwi aja dadi pepalang. Kurawa ki duwe niat apik, duwe niat becik, kepengin dandani tumindake. Parandene wong kepengin apik wae meksa larang regane, meksa kok alang-alangi karepmu ki piye? Mula kang mangkono entuk ora entuk bapakmu tak jaluk. Yen nganti Petruk sing dadi pepalang, aku tega mentolo ngajar arep dapurmu. Kuncing langit lakatan lereng nanging alit.
padha montat lir kinetap dukayayah sinipi jojo bang mawing wengis hidep nyomeng Allah cakra praupan brabak branang kaya kembang worawari yen kasumeta merang seketeng murup dahanane Bagong tek maju mripate menteleng arep wani karo Ratu Mandura. Aku ki mau ning mburi semute akeh. Apa kok kira lek aku njur ning arep ini njur wani. Ning gandeng aku wis teko ngarep tinimbang kewirangan. Wani tenan. Ning ora kok wani karo ratu, ning wani mbelani karo bebener lan kautaman. Bagong, Apa? kowe tek ra basa karo aku. Aku karo kowe tuwek ndi? Hah? Kowe ya ampun mbahmu lho sing nitahi aku, mbiyen sing dulangi aku. Hah? Kowe dadi ratu ning Mandura kono, ning kene iki tetep dadi Dayak. Sing jenenge Dayak wajibane ngajeni karo sing duwe omah. Hah? Apa kurang bapak le nyuga, le gupuh, hah? Le sugih kaya ngono kuwi. Hah? Kowe adoh saka Mandura teko kene nyatane dihormati kaya ngono kuwi. Kowe mangan sate ya tandukno ning kene no. Hah? Teko kene kudune matur nuwun panganane enak apa piye ngono. Nang kene malah menteleng mripate ngancam ngincim. Mau kene iki tentrem, karang kadempel ayem. Barang ketekan Baladewa dadine kaya ngene karepmu piye? Wah, Baladewa. Baladewa arep ngajeni karo kowe. Sing jenenge pimpinan, sing jenenge ratu, sing jenenge pejabat, yen pengen kajen, kaya ngajenono karo wong cilik, paham kowe? Wis teko kene ora nyumbang apa-apa. Bengak-bengok kaya duwe cangkem dhewe. Cekak cukupe bapakku ora bakal tak lilani yen lunga saka Karang Kadempel. Mergo bapak Ripalungguhan iki lagi duwe giat njoki mbangun Karang Kadempel. Kudune nek ngerti bapak mbangun Karang Kadempel ngene iki, Gong, nyo tak sumbang 10 juta, 20 juta nggih ngewangi bapakmu anggene mbangun Karang Kadempel. Lah ora teko kene malah mlilik mripate menteleng kaya bandeng. Aja kasar-kasar. Kuwi pepundenmu Mandura. Kowe meneng iki urusane canom iki. Kuwi wong tuwa ngertimu apa? Lek nganti kowe digawa ning Ngastina tenan, mongko kowe nganti mati. Sing getun sing sedih ki aku. Mergo tresnahmu karo bapakmu ora, kowe sing diutang karo aku kok. Kowe mati sing nyaur sapa? Prabu Baladewa, wis ngene wis cetha ngeglo tanpa warana, Petruk ya wis kandha, cekak cukupe Bapak Semar ora tak lilani yen diboyong marang negara Ngastina titik. Kowe ngancam apa wae aku ora bakal wedi. Aku tetep bakal ngayomi karo bapakku nganti tekan tetes sing getih kang pungkasan. Yen ngono kowe wani karo Ratu Mandura, sing tak wedeni apamu? Jalatu umurmu. Yen panjenengan kena pringgahe kan becik. Apa njaluk Karang Kadempel rata padha buwing metu njaba kowe. Parah. Truk, apa? Gandeng sing pitung aku sing perang kowe, Truk. Dapurmu kaya luwakmu. Ngono jenenge ra tanggung jawab sing bantah dredah karo Nata Mandura iki kowe ya kowe sing maju. Loh, ora iso. Ning kene iki bagi tugas ya, Pak. Sing ngurusi dhewe-dhewe ora njur kabeh iki njur Bagong sing ngurusi. Ning kudune ora kaya ngono, Gong. Tetep kudu kebak ing tata krama. Ning gandeng Ripalungguhan iki wis kebacut ya wis kareben. Wis sing percaya wae. Sapa wae ing darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu, percaya. Kong lagu ning wekas mugi palimo kita sembah pangabekti kula kunjuk paduka Kyai Badranaya. Iya Anoman Senggana ndak tampa gawe bombong ing rasa diprayogakne anggenmu lungguh Maruti.
Inggih, pangraos mboten kirang sekeca anggen kula sowan. Ana apa? Nyuwun pangapunten kadempel menika napa saestu? Iya, bener. Aku njaluk pandongamu lan sirmu piye? Gandeng kula menika wiwit alit jengandika ingkang kula wentah. Paduka badhe mbangun kayangan mboten ketang klungsu-klungsu kula badhe nderek udu. Gesang kula sawetahipun badhe kula aturaken Kiai Semar mrih kasembadan anggenipun mbangun kayangan. Anoman? Nggih, Ki Bagong. Rene. Nuwun pangapunten. Ya turutana mbok menawa bab wigati. Bapake mbutune dhuwit akeh iki. Kantor desane arep dibangun tingkat 3 kok. Sinten? Bapake lho. Mergo ya pancen perkembangane kudu ngono kuwi. Lah nggih kula badhe mbantu ning ewuh pekewuh kedah bantu menapa. Ya akeh-akeh lek para-para tamu sing teko kene lek mbantu donga lek ya akeh tunggale. Sing dibutuhne asline Semar dhuwit ning Semar arep omong ki isin lho. Arta. Ngono. Ya sak ikhlase. Ora kok njur njaluk ki ora ning ya pantese ngono lho. Nggih. Kula namung beto arta sedasa yuta. Ora masalah waton ikhlas lahir batin kok tak wenehne Semar. Kula titip jengandika nggih Bagong. Heeh, aja kok lungne ning Semar. Lek langsung ning Semar ya ora gelem mergo Semar ya ora tau ngerti dhuwit kok. 100 dhuwit 50 ora ngerti-ngertine mung abang karo biru ngono tok kuwi. Inggih menika sedasa yuta kula titipaken Ki Bagong. Ya, wis. Jangan lungguh kono. Inggih. Pak. Mamang. Bagong piye? Rene. Kabeh wong diceluki. Iki mau ya rada tak peksa nih gandeng kowe mbiyen ngopeni karo Anoman lek ya suwe wiwit sik dadi munyuk mbiyen to. Mendheke iso nyumbang karo Karang Kadempel nggih mbangun kayangan ning ya kuwi ora akeh, duwite mung 5 juta. Janjane ora perlu ngangge duit ngene aku malah ewuh pekewuh. Ora wis kudu ngono kuwi. Lah buktine butuhmu ya pirang-pirang ngono lho. Ora apa-apa ndek ikhlas lahir batin kok. 5 juta. Nah, tamanono. Iya, kene tak sake kene. Lah aku iki sing mitungne mosok ora ketang tukon rokok 2 juta ra maknei. Nyonya 2 juta aku 3 juta. Sah ya sah ngono kuwi jenenge ubet iki ngono kuwi ubet. Ora tak ubetne apa kelakon gamelmu mencirit tak cet kaya ngene iki. Anoman kok dadak repot-repot ki ngopo? Kowe iki teko kene iki aku wis matur nuwun. Aku matur nuwun tanpa upama. Wadine kok nganti kroyo-royo kowe nyumbang karo aku wujute dhuwit sing jumlahe masalahe ngene lho. Iki sing jenenge Anoman ikhlas lahir batin ya Man ya. Nggih. Lah iya, yen ikhlas ki aja diomong-omongne ngono lho Mar. Anoman ndak isin. Nyuwun pangapunten Ki Semar, kula mboten saged ngaturaken kathah. Nggih namung saged nyumbang arta ingkang jumlahipun. Masalahe ngene lho, Man. Aja diomong-omongne kowe ora ngerti pepatahe para pinter. Yen tangan tengen menehi sing kiwa aja nganti roh. Paham? Panggah omong, duitmu sing wis. Lah carane ngrembug dhuwit ora iso turu ngene malian. Wes iki Semar iki ndang kandha karo Anoman, tugase Anoman kono apa? Prabu Baladewa bubar wae teko kene Anoman. Dedeng gayuh kono wonten menapa? Lah ya kuwi tak kandhake. Sira Ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini. Lho kok kadingaren Sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel lajeng wonten wigatos menapa bakal mboyong Semar marang negara Ngastina kon dadi pamonge para Kurawa. Anak-anakku gandoli merga ngilo karo sejarah sing wis kawuri.
iki mau bantah dredah karo Bagong lan Petruk. Tan Wurunga Karang Kadempel iki mengko bakal dadi Sana Pancakara. Mang pinarak ingkang prayogi kula ingkang badhe nentremaken Karang Kadempel. Wani Mantun. matur nuwun muga-muga lebay karya. Nggih, Kyai.